Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi da'watihi fid dharain amin. Babun waktu zuhri inda zawal. Utawi waktu zuhur iku nalikane ling sire srengenge. Wa qala Jabir kana nabiyyu ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yusolli ku salat sapa kanjeng Nabi fil hajirati ing dalam waktu banget panasing. Yani kanjeng Nabi tahu salat nalikane pas panas-panasi, berarti pas nalikane nglingsir niku. Walaupun beliau dawuh lepas panas nemen kengken ngakhirno sampai adem sampai ayang-ayangane atlal tak ayang-ayangane napa puncak gumuk-gumuk gunung-gunung itu nampak. Wa bihi laqal hadatsana Abul Yaman qala hadatsa akhbarana Syu'aib an Zuhri qala akhbarani Anas ibnu Malik radhiyallahu taala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina zagat nalikane kharaja iku miya sapa Rasulullah hina zagat nalikane lingsir sapa Rasulullah asyamsu apa srengenge fasalla maka salat sapa Rasulullah az-zuhra ing zuhur faqala maka jumeneng faqoma maka jumeneng sapa Rasulullah alal mimbari ing atase mimbar fadzakara mengko nutur sapa Rasulullah as-sa'ata ing kiamat fadzakara mengko nutur sapa Rasulullah anna fiha ing satune ku tetep ing dalam sa'ah ing dalam kiamat umuron ana pira-pira perkara yuzaman kang agung-agung tumaqal nuli dawuh sapa Rasulullah man ahabba yas'ala an syai' falyas'al manut sapa wong iku ahabba demen sapa man an yas'ala ing yen takon sapa man ana sain sangka suci-wici falyas'al mongko becik takon sapa man. Ayo sapa sing kepengin takon mumpung saat itu kanjeng Nabi betul-betul dibuka. Fala tas'aluni mongko ora takon sapa sira kabeh ing ingsun an sain sangka suci-wici illa akhbartukum kejaba ngabari sapa ingsun ing sira kabeh. Madum tu selagine langgeng sapa ingsun fi maqami ing dalem nggon jumeneng ingsun hadza iki nggon jumeneng faktsarun nas maka ngakeh-ngakehna sapa annasu para menungso fil bukai ing dalem tangis wa aktsaru lan ngakeh-ngakehna sapa kanjeng Nabi an yakula ing yen to dawuh sapa kanjeng Nabi saluni takono sira kabeh ing ingsun. Faqama maka jumeneng sapa Abdullah ibnu Hudzafah as-Sahmi faqala maka matur sapa Abdullah man abi niku sinten utahe bapak kawula kala dawuh sapa kanjeng Nabi abuka Hudzafah utahe bapakmu ya Hudzafah iku inggih bahkan wonten hadis yang lain sing dawuhaken awakmu kok wani kok nglamak nang wong tuwa. Kok nglamak nang wong tuwa. Karena di zaman jahiliyah itu ada tradisi yang namanya nikah buduk. Nikah buduk itu gimana? Ono wong kepengin duwe anak yang hebat. Pengin duwe anak sing cerdas. Utawa duwe anak sing ahli manah. Dewana sing ahli apa kepingin ngoten maka mereka meyakini bahwa itu adalah merupakan apa gen cara sakniki genetika keturunan maka dicarikan temannya yang cerdas lek pengin duwe anak cerdas golekno kancane sing cerdas lek ana kancane lek kepengin duwe anak sing ahli manah golekno kancane sing ahli manah sebab lek wong niku ahli olahraga itu biasanya kan all round to nggih. Wong ahli badminton biasanya pingpongnya ya pinter.
Bal-balane yo pinter. Wis ngoten pun pinter kabeh, memang bakat di situ di olahraga. Wong bakat suarane apik yo nurun apik. Nggih. Wong bakat raine ganteng biasanya nurun duwe anak ganteng. Kadang-kadang wong kepengin duwe anak ganteng nek ning rumangsane elek golek bojo sing ayu. Jari memperbaiki keturunan. Elek nurun awakmu malah ngrusak keturunan. Nah, ketika seperti itu maka mereka menjadi hal yang biasa pada zaman jahiliyah. Bojone dititipno ning kancane yang punya kelebihan-kelebihan itu. Ngoten. Dibiarkan dikumpuli kancane, diserahkan ke temannya dan dia enggak mau menggauli istrinya. Sampai istrinya itu betul-betul hamil dari bibit temannya yang punya kelebihan itu. Ngoten. Setelah yakin istrinya itu hamil dari temannya yang punya kelebihan baru dikembalikan dan digauli sama dia nggak apa-apa sampai punya anak, anaknya tetap binya kepada bapaknya yang punya istri itu. Bukan bin kepada bapak yang dititipi itu bukan. Itu dianggap perkara yang halal gitu loh zaman jahiliyah. Yang namanya nikah budu ini. Nah sekarang ada hal mirip seperti itu tapi tidak melalui perzinahan, tapi melalui kloningisasi. Jadi orang di cloning binatang sudah seringkali dibuat praktek binatang yang digawe kloningisasi. Atau gimana itu kayaknya bukan dari sperma tapi dari inti sel katanya. Inti sel dari binatang yang lain diambil terus dimasukkan kepada betina yang lain. Dan itu sudah dinyatakan nyaris berhasil. Nah, setelah kepada binatang kloningisasi itu nyaris berhasil terus mau diterapkan kepada manusia. Engko lek wedhus iki jenis apa? Dikloningisasi, diambil inti selnya, ditekan nanggone wedhus yang lain. Nanti akan seperti inti sel yang diambil itu. Mirip yang dalam wajah, bahkan mirip yang dalam yang dalam kelebihannya yang lain. Jadi kalau ada orang laki-laki yang dikloningisasi, itu diambil inti selnya nggak tahu gimana caranya, nanti akan bisa melahirkan orang yang seperti laki-laki itu, rupanya ya persis, terus bakatnya ya persis. Jadi lek arep gawe persekutuan sepak bola, golekno wong sing ahli bal-balan yang paling bagus, diambil inti selnya. Wallahu alam. Padahal di dalam Islam itu tujuan dari hudud, dari fikih itu kan ada hifdzul mal, ada hifdzul nasab, ada hifdzul, dan ada 5 hifdzul. Menjaga jiwa, menjaga harta, menjaga nasab, yakni keturunan. Kalau pakai kloningisasi kan hilang keturunannya nanti. Terus hifdzul ird, jaga gengsi, apalagi hifdzul nafas, gak boleh membunuh, hifdzul mal, hifdzul nasab, hifdzul irdi, apalagi hifdzul din, tidak ada lagi yang katanya hifdzul din. Hifdzul akli, menjaga akal sehingga orang gak boleh memabukkan diri. 6 kalau dengan hifdzul din. Nah sehingga si siapa ini Abdullah ini sering dibuat olo-oloan dengan teman-teman. Sekarang ini zaman jahiliyah biyen ibumu dititip nang kono. Olo-oloan di antara teman. Kau julukan. Olo-oloan itu bagi Abdullah sangat menyakiti gitu. Menyakitkan sehingga mumpung kanjeng Nabi mukasyaf
Dia tanya pada Kanjeng Nabi, sakjane kula niki bapak kula niki sinten? Apa bener kula niki oleh bapak titipan nikah budu? Nabi daun ndak kon ya bapak asli iku Hudzafah. Kan kon kok tega takon ngono. Lek padha karo wani-wani nang wong tua. Ya ini kalau memang iya dan Nabi mengatakan, "Ya kon bapak iki, bapak titipan." Ibunya tetap ada itu ibunya. Kan mempermalukan ibunya bahwa ibunya dulu pernah dititipkan oleh bapaknya kepada teman yang lain. Jadi marah ibunya ketika itu. Anak gandu kedugo. Berhasil pertanyaan ini dianggap pertanyaan yang tidak mutu gitu. Waya kan takon lek mamang takon kan takon sing kira-kira gak konangan wong lah. Dan Nabi mukasyaf bukan hanya kali itu, Nabi bisa mukasyaf terus. Tuma aktsara nuli ngekeng-ngekeng sapa kanjeng Nabi an yakula ingin to dawuh sapa kanjeng Nabi saluni takono sapa sira kabeh ing ingsun. Ana sing takon unta kula ical kanjeng Nabi sak mangke teng pundi unta kula. Nabi Rasul untamu ning kabilah Bani Fulan. Betul di sana. Nah, ini waya kan takon di perkara-perkara sing penting urusan akhir kok takon-takon unta ilang. Enggak mutu gitu. Fa baraka mekon depok sapa Umar Sayyidina Umar ala rukbatahi ing atase dengkulurune Sayyidina Umar. Fa qala maka matur sapa Sayyidina Umar radina billahi rabba. Ridho sapa kita kelawan Gusti Allah apane robban dadi pangeran. Wabil islami lawan Islam apane dina dadi agama. Wabi Muhammadin lan kelawan Muhammad apane nabiyan dadi nabi. Fasakata moko kendel sapa kanjeng Nabi. Dadi nek Umar ini Umar dengan teriak seperti itu Sayyidina Umar dan sambil menangis dan beliau sendeku ya. Berarti berdiri di atas dengkulnya julungi sendeku. Ngatek separuh. Dan seperti itu insyaallah kami enggak perlu tanya apa-apa gitu. Kami ridho Allah Tuhanku, Islam agamaku, Muhammad nabiku. Fasa kata mongko menang sapa kanjeng Nabi. Tuma qala nuli dawuh sapa kanjeng Nabi. Uriudot den pentokno alaya ing atase ingsun. Apa al jannatu swarga wan narulan neraka anifan ing dalam setas. Fi urdi hadzal haiti ing dalem malangi iki tembok. Falam aro mongko ora ningali sapa ingsun kal khairi kaya perkara bagus wasyari lan perkara wa bihi ilai qala haddatsana Hafiz ibnu Umar qala haddatsana Syu'bah an Abil Minhal an Abi Barzah kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli ku salat sapa kanjeng Nabi asbah ing subuh wa ahaduna hale utai salah sawijining kita ya'rifu iku ngaweri sapa ahaduna jali saw ing kanca awur lungguhe ahaduna wa yaqra'u yani wis mulai ramyang-ramyang mergo wis ketok jejere sapa padahal waktu itu gelap enggak ada lampu nggih tapi wis mulai ketok jejerku ki sapa berarti kan mulai ramyang-ramyang wa yaqra'u lan maca sapa kanjeng Nabi fiha ing dalam subuh ma ing surat baina sitina ilal mi'ah antarane swida ayat temoko 100 ayat. Wa yusolli lan salat sapa kanjeng Nabi adzhura ing zuhur idza jalati syams nalikane lingsir apa srengenge wal asr lan ing asar wa ahaduna hale utawi salah sawijining kita yadhabu iku berangkat sapa ahaduna ila aqsal madinati temeka ado-adoe Madinah raja'a mongko bali sapa si ahaduna wa syamsu hale utawi srengenge hayatun iki isih urip yani sepadang isih panas wa nasitulan nali sapa ingsun ma ing perkara kala kang dawuh sapa Abi Barzah fil maghrib ing dalem maghrib wala yubali lan ora peduli sapa kanjeng Nabi bi ta'khiril isya iklawan ngakhirno isya ila thuluthil laili tumeka sepertelone wengi tumma qala nuli dawuh sapa si Abi Barzah
ila syatril laili tumeka setengah wengi. Wa qala Muadz qala Syu'bah laqituhu ketemu ingsun ing Abil Minhal maratan ing dalam sucining ambalan. Faqala maka dawuh sapa Abil Minhal gurune Syu'bah au thuluthil laili utawa tumeka sepertelone wengi. Wa bi laikal hadatsana Muhammad yakni ibnu Muqatil qala akhbarana Abdullah qala akhbarana Khalid ibnu Abdurrahman qala hadatsani Ghalib al-Qattan an Bakr ibn Abdullah al-Muzani an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala kunna ana sapa kita idza shallaina iku nalikane salat sapa kita khalfa Rasulillah ing dalem burine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidhairi ing pira-pira wektu zuhur fasajadna mongko sujud sapa kita ala tiyabina ing atase pira-pira dodot kita ittiqa ala harri karana njaga panas. Yani kene gak kepanasan dadi sujud nang dhuwure dodote. Dodote didekek yani apa didekek ngoten baru digone sujud. Mergo langsung nang pasir kepanasan ya. Bisa kan Mbak Manis ridaknya apa-apa didekek dulu. Memang kalau sudah musim panas begitu kan. Kalau nanti Jumatan pas Jumat pas haji gak oleh nggo ning jero gone ning jaba. Rebutan ayang-ayangane cagak jaga listrik. Itu gawean perlindungan panas. Engko wayahe ngadeg niku sajadah ditekuk. Engko wayahe sujud digodhog srek kayak sujud. Lek sajadah terbuka terus, kayak sujud panas bathuk, panas nemen. Masya Allah. Wis paling anak jan Jawa Kang. Masya Allah, swarga dunya Jawa. Bab ta'khirul dhuhri ilal asri. Utawi iki bab nerangno ngakhirno zuhur temeka asar. Wa bila qala hadatsana Abu Nu'man qala hadatsana Hammad wa Ibnu Zaid an Amr ibn Dinar an Jabir ibn Zaid an Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma anna Nabiy satune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam shalla iku salat apa kanjeng Nabi bil Madinati ana ing Madinah sab'an ing dalem 7 dina wa thamaniyan lan 8 dina adzuhra ing zuhur wal asra lan ing asar wal maghriba lan ing maghrib wal isya lan ing isya. Faqala mangko dawuh sapa Ayyub la'allahu menawa mazkur iku fi lailatin matirah ing dalem wengi kang udan. Kala dawuh sapa rawi asa iya menawa tepak udan sehingga zuhur asar maghrib isya itu jadi satu. Zuhurnya tekek ning asar terus isyanya tekek ning maghrib jadi satu ya. Mungkin udan kan ada kan alasan jamaah, tapi biasanya takdim, jadi takdim karena hujan. Ya mungkin kali ini bisa terjadi jamak takhir karena hujan, tapi ini sudah dimansuh kira-kira begitu. Karena yang dipakai dalil oleh orang-orang Syiah itu ya seperti ini. Syiah itu ada udan gak ada udan, lungo gak lungo itu zuhur asar dijamak terus boleh, maghrib isya dijamak terus boleh. Itu orang Syiah itu. Tapi sholatnya gak gelem sajadahan, sholatnya kudu nang gone marmer moni sajadah. Mbok apa dalile lah. Kadang lek nggo sajadah iku pas ngene sujud dikai watu, pokok benda yang alami yang bumi. Dikek ning ana watune ni sajadah. Dan di sana memang sudah ada sajadah yang dijual pas batu iku ana watune. Syukur-syukur lek watune ngapek teko Karbala. Dadi kur disulam ngoten. Kalau pas jejer tak jaluk, gak dikekno. Jadi kalau
di Masjid Nabawi itu gak gelem nenggone anu hambal mesti ning rodok madhep ngono sing kira-kira waya sujud niku nang nang marmer iku gak ning hambali. Atau walaupun nalikane takbir jejer tapi kok waya arep sujud majune ini. Sing kira-kira sujud iku nang gone marmer gak nang ngene hambal. Apa dalile? Walhasil gak podo blas mbayang Syiah karo wong Ahlussunnah. Babu waktil asri. Wallahu a'lam bishawab. Ya Rabbana tarafna bi annana tarafna wa annana asrafna ala ladha asrafna fatub alaina tauba tasili kulli auba wasulna al-awrat aminir ra'ad waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ali wal ikhwani wa sa'ir wa kulli dhi mahabbah au jiratin asuhbah wal muslimina ajma' rabbi asma fadlan wajudan manna la biktisabin bil mustafa rasuli nahda bi kulli sallallahu wa sallam alaihi addal habbi alihi wa sahbi inda tashisuhbi walhamdulil ilahi fil bad'i wa walhamdulil ilahi fil bad'i wa tanai.